Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Monggo jenengan cedha nggih sak biasaipun nggih. Jenengan mangke napa ingkang kula sampaiaken niki hakipun Allah. Sanes ilmu kula niku ilmuipun Datuwah. Termasuk menika napa mawon ingkang terjadi dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika, Kanjeng Nabi keadaan pun sadar total. Termasuk Isra Mi'raj menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertemu Datuwah sak fisike. Lah niku nggih sak fisike. Moko panjenengan ilmu napa mawon mangke kunci utama nggih selawat, termasuk panjenengan boten semerap mulai singen sampai saniki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika nglampahi Isra Mi'raj boten semerap panjenengan. Sak fisike napa ya napa namung jenengan mirengaken mawon krana sing nerangaken nggih boten diparingi semerap mung olehne maca. Nggih niku mboten napa-napa, mung sekedar didadosaken ilmu mawon. Sesungguhnya Kanjeng Nabi melampaui napa mawon niku dalam keadaan sadar total, nggih termasuk Isra Mi'raj menika. Bukti pun dalile Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika sebelum bertemu Datuwah menika dicuci fisike lebetih atine. Fisike niku lha nggih. Dados sedanten menika napa ingkang terjadi diceritakan Al-Qur'an meniku Kanjeng Nabi nglampahi sadar total. Nggih, termasuk bulan sakmoten agenge menika nggih pernah dicepeng dhateng Rasulullah dilebetaken ten dodoe ten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika. Kejadian sedanten menika Kanjeng Nabi nglampahi nggih total. Lah kita dos pundi? Lah niki nggih. Kita niki umat Kanjeng Nabi sanes Rasul, sanes Nabi, namung mung sekedar umat niku mawon mung sekedar kepingin diakui sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjenengan mongko menika kudipun gadhahi istiqomah. Napa wacaane nggih pun panjenengan ngertos. Mangke panjenengan ketemu Datuwah nggih mboten seperti Kanjeng Nabi. Mboten sak fisike. Nggih termasuk panjenengan nggih nglampahi Isra Mi'raj napa ingkang terjadi dhateng Kanjeng Nabi tentang keimanan menika niku contoh ingkang didamel umat-umat nggih Kanjeng Nabi. Nabi nggih mboten sami. Panjenengan gadhahi istiqomah panjenengan mangke Datuwah menika ingkang semerap sehingga panjenengan didadosaken saksi diperjalanaken bertemu Datuwah menika. Nggih niku napa panjenengan sak fisike mboten mung sifat perwujudan keimananipun panjenengan niku dilampahaken dhateng Allah untuk mengenal alam-alam ingkang sing boten tertangkap oleh akal, nggih termasuk kepanggih Datuwah menika. Wujude panjenengan kiyambak nggih wujud fisike panjenengan. Lah niku lek panjenengan nggih mboten disuceni kados ingkang Kanjeng Nabi dilampahaken dhateng Allah, panjenengan nggih nyuceni kiyambak. Nyucenine nggih poso, nggih istiqomah, nggih ngangkrek hawa nafsu, keinginan-keinginan bab duniawi napa malih bab tedo-tedoan menika. Ha niku nggih panjenengan kudipun gadhahi istiqomah mangke perjalanan apapun panjenengan mangke nggih didadosaken saksi oleh Datuwah menika. Dadose ilmune niki wau boten sami napa ingkang terjadi ten rasul-rasul Allah, ten nabi-nabi Allah datang umat-umate menika termasuk umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados niki 5 menit mawon panjenengan pun wis ngerti, beberapa tahun boten ngerti dadi unek-unekipun panjenengan dadi ngendengi sampean bab keimanan Kanjeng Nabi niku Isra Mi'raj ya napa nggih niku wau ingkang kula sampaiaken dhateng panjenengan. Mangke panjenengan kiyambak nggih saged Isra Mi'raj, saged nggih ten mlebet ten bulan mriku, saged nggih ten pundi-pundi mriku krana Datuwah menika
semerap sak beneripun istiqomahipun panjenengan krana datuwah menika mboten krana napa-napa. Lah niku nggih mangke panjenengan bakale nggih sedanten ngalami sehingga putra-putripun panjenengan lek wis ngertos ngeten iki mangke mboten saged diakali tiang-tiang sing kados kula. Baik ku ceramah gorowan oleh maca oleh dongeng gak jangkep blas garai anakku ngendeng garai anakku nggih menika-menika nggih. Tapi panjenengan sakniki pun semerap kiyambek sampean lampai kiyambek sampean istiqomah kiyambek mangke panjenengan saged mimani sak benerane napa ingkang disyariataken dhateng Allah napa ingkang dimakrifataken dhateng Allah. Niku semerap kiyambek panjenengan. Lah niku nggih Kanjeng Nabi nglampahi sedanten menika dalam keadaan fisiknya normal total ngadep dateng datuwah umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nglampahi dadi saksi diri menika mung sekedar perwujudan keimananipun panjenengan ingkang didalanaken kepanggih alam-alam menika termasuk alam ilahiyah alam datuwah menika. Lah niku nggih lah pun jelas niki panjenengan mboten lebih dari 5 menit pun ngertos. Lah napa panjenengan niki menawi umum panjenengan tilem otomatis fisik niki mbutuhaken tilem 24 jam. Enten capek nggih istirahat total. Sampean istirahat total menika dalam menghadapi kehidupan sehari-hari niku mimpi. Nggih. Mimpi napa ingkang jenengan mimpi niki panjenengan boten semerap. Kok iso aku iki mimpi, kok iso aku iki eling sedangkan fisikku turu, akalku turu istirahat. Seluruh tubuhku iki turu gawe istirahat tapi aku kok iso mimpi. Lah niku nggih kula mboten saged nerangaken niku mimpi niku sinten sak benere ingkang dadi saksi sehingga panjenengan saged nglampahi kadose ingkang nggih sing istiqomah niku wau. Niku mung sekedar mimpi kula mboten saged nerangaken niku napa sing nggarai semerap panjenengan mimpine panjenengan niku wau akalipun panjenengan napa sifatipun panjenengan napa organ tubuh lainipun panjenengan napa otak pikirane sampean kula mboten saged nerangaken. Lah niku nggih, tapi lek keimanan bab ingkang sing bertemu Allah menika lek Kanjeng Nabi total sak fisike sadar lek panjenengan mung kudu nggadahi istiqomah bahwa ingkang yang bertemu dzatullah menika mung sifat perwujudan keimananipun panjenengan. Lah lek mimpi niku wau kula mboten ngerti. Pun cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.